Inggih matur sembah nuwun kunjuk dumateng para kadang-kadang wira pradangga. Kala wau wonten ungling gending Asmarandana kalajengaken ilir-ilir. Kang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Rusdi kanthi hajat tasakuran genya anjeneng darmaning asepuh ngentas pitulos marang Kang Putra inggih menika Mas Yoga. Pramila kanthi menika kunjuk dumateng para bapak para ibu mugi-mugi Mas Yoga anggenipun gebyur bebrayan kalisok ing lubeda manggya rahayu wilujeng sinebena saking liring sambikala kaken inen-inen kadya simimi lan mintuna utawi kadosa panutan kawula Ki Hajar Dewantara ing ngarsa asung tuladha ing madya maon karsa tutwuri handayani ing pangangkah kanthi bombong birawane wardaya andadana kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Dalu punika sindhanipun Ibu Sablah mugi andhasa tambah anggenipun tumut tulus anggung marsudi dumateng pepoyanipun anak pola Bapa Prada. Sapa sing ngerti bar ditemokne besok tekane Mekah Madinah ngaten dah nggih. Nggih. Monggo Pak Li dipun lajeng monggo nggih. Wonten Mbak Ratna, wonten Bu Marmi. Nggih. Nggih Pak De. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sugeng dalu Pak De. Monggo. Itekno dangu mboten pinanggih panjenengan. Suwe ora jamu Mas, heeh, jamu pisan godhonge kara. Suwe ra temu. Heeh, suwe ora temu pisan wis ora iso apa-apa. Mosok to, De? Oh tak sareng malah tambah ganteng tambah gagah saiki kok. Umur iki nek kelahiran 40 yae niki wis entek Mas, kabeh entek karep Kang Dus dhewe lho. Niku sing salah ki jenengan dhewe kaya kesusu lahir. Mbok yo ngenteni sing keri. Mboke ra kena dimpet Mas. Bacut. Pak De, dalu niki pinanggih wonten mriki wonten dalipun Pak Tris nggih. Ngaten Mas nggih. Mboten niki estunipun ewuh napa to, De? Sunatan. Tasakuran Mas. Tasakuran. Heeh, anjenengi darmane sepuh ngentas pitulos marang Kaputra. Oh. Heeh, Mas Yoga. Tak kira nek sunatan Pak Tris. Nggih. Inggih. Sembah nuwun. Nggih nderek mangayu bagya. Pak De niki Pak Tris Yes, sampun alhamdulillah ya saged Mas. ngentas putranipun. Alhamdulillah. Dalu menika wungon nggih nggih. Wungon kalian warga ageng saking Padas Muda Laras. Witekno niki nek Muda Laras nek mboten ngeten mboten pinanggih kalih panjenengan sami. Dalu menika wong ya wonge dhewe Pak Tris ya keluarga Muda Laras ya sak-sake niki derek wungon. Kong nyuwun sewu monggo dikopine dunjuk riyin. Monggo niki kalih ngrantos njenengan. Nggih. Niki derek wungon Pak Tris anggenipun kagungan kersa mugi-mugi sedaya mangke hajatipun Pak Tris lancar nggih. Lancar binokan menapa dados tujuanipun mugi-mugi berkah sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Dalu menika kalau sampun dipun aturaken kalian Pak Dedono wonten Swarawati 3 cacahipun, wonten Mbok Sablah, wonten Mbak Ratna, wonten Ibu Marmi. Dalu menika ning dalu menika sowan dhateng ngarsa panjenengan sami menika niatipun wungon. Dene resminipun benjing nggih. Benjing insyaallah mulai jam 09.00 benjing ngantos dalu ugi benjing ben nggih. Mulanipun resminipun benjing nek dalu menika namung sekedar wungon nggih. Nderek-nderek ndonga ajatipun Pak Tris ing dalu menika. Pramila saking nyuwun pangapunten benjing monggo sareng-sareng derek nyengkuyung ajatipun Pak Tris mugi-mugi lancar sedayanipun.
Dene dalu menika monggo niki wungon acaranipun bebas mawon nggih. Monggo menika wonten Muda Laras, wonten ibu-ibu Swarawati kasuwun mangke warga ageng saking lingkungan mriki ingkang wonten mriki monggo wungon sareng syukur-syukur kersa dana swara nembang napa nyanyi nggih. Dalu menika mumpung kesempatan kalian wonge dhewe. Muda Laras sedaya niki yogane panjenengan sawang ya wonge dhewe wong padas kabeh nggih. Ketoke ya waras kabeh. Wonge seger-seger kabeh. Mulanipun monggo mangke nyuwun panjenengan sami kersa dana swara wonten iki kalih kula bareng-bareng. Kalih ibu-ibu pun bebas pokoke bener iki mangke syukur wungon ngantos bar nggih. Kula mon sing omahe adoh mangke ngrewangi jenengan ngantos bar jenengan matur riyen kaya sajake kaya ora penak. Nggih, mengke nek nyuwun napa-napa diparingi Bapak Ibu. Nggih, pun to. Mpun malih kok namung nyuwun nyawer nggih oleh. Nggih to, Bu? Lah nggih. Malah kleresan alhamdulillah. Oh ngoten nggih. Nggih, kersane barokah. Nah kena nyuwun tok biasane kira tok sungkan nyawer ora. Nggih. Sauntawis Gojek nggih. Kalau monggo kalian ngerantos bapak-bapak ingkang sampun ngopi, menawi sampun mangke panglipur badhe dipun lajengaken kula ngrantos panyuwunan saking panjenengan sami nggih. Napa kersanipun mangke syukur kersa nyarirani piyambak. Monggo nyuwun nggih insyaallah mangke menawi saged dipun ladosi wonten mriki nggih. Menika napa ingkang badhe kapiatur Pak kita? KT nggih. Sabar, wah aku sabar kula niku diaturi kok. Aja meneh kok namung ngeten iki to. Kula ra dijak ya sabar kok. Nggih. Mangke badhe katur panjenengan sami KT. Sepisan malih nyuwun panjenengan sami mbok bilih wonten panyuwunan nggih. Monggo ngersakaken lelagon monggo nyekar piyambak ten mriki nggih monggo nggih. Napa mawon pokokipun panjenengan kersa ten mriki mangke bareng-bareng. Ampun pun sah rikuh-rikuh repot-repot niki wonge dhewe kabeh. Tur niki mangke panjenengan sami menawi kersa ten mriki niki wonten nggih. Panjenengan badhe dipun syuting nggih. Dipun syuting mangke saged medal wonten YouTube nggih panjenengan saged mirsani piyambak-piyambak kantos medal nggih saged. Milanipun ten mriki makarya sami kalian panjenenganipun YouTuber ingkang andal nggih. Wonten R channel nggih. RTV wonten. Oh nggih, wayang kuno wonten. Kembang Channel TV komplit nggih, komplit sangat pokoknya. Pun mangke gantos medal panjenengan saged mirsani wonten YouTube wonten HP-ne dhewe-dhewe sak wayah-wayah. Milanipun dalu menika monggo panjenengan nderek nyengkuyung monggo lan wosumunar amadani jagadari lintang Babang wetan wosumunar amadani yen ngatari lintang-lintang angabeki jalan niti
Jali jane
Yuk. Ya. Ganti rasa ora apa-apa, nggih wonten peloke. Ben rada sigrak, rada anget nggih. Nah, monggo napa Mbak Rata? Manut. Langsung segera. Monggo napa? Nyidam sari. Dibawane mboten napa-napa. Monggo panjenengan to, ya mboten. Monggo Pak De, bawa Pak De. Nyidam sari. Dawa ngayu. Nggih. Takno ora tau nyebut wong ayu kok. Bebojane ngati. Wonten dawuh Kacang Mas. Nah, Kakang Mas mosok Kacang Mas sampe gedene kaya kaya ngene wong nandang asmara apa ta awakku dewe Duh dewa Jawa Tegung welah sono
besok kapan katekan jejer lan wong ayu lah wong niku ajeng kudune YouTuber Mas Wawan iki sing endak bawa jane. Apa bar iki engko Mas Wawan iki? Heeh. Awi takno deke sing bendina awor biduan. Umpama iku nahkoda tanpa perahu sasat syarah ing jalatri nyidam sari as mara monggo nyidam sari Mbak Ratna monggo umpama sliramu sekar
Ngono lho. CHE ngoten nggih. Ben rada anget. Yuk. Bapake mboten purun senggak kok niki. Lah ya kuwi mang. Nggih, ngantuk to, Pak? Nggih, kula nggih ngantuk. Yuk. Niki ben rada anget nggih. Witekno ya nunggu kanca-kanca. Monggo. Nayo ben aja adem, Mas. Monggo. Monggo to bapak-bapak. Kula tunggu. Bapak-bapake, mas-mase, ibu-ibuke menawi wonten panyuwunan pamundhut nyemanggaken. Syukur kersa nyalirani piyambak ten mriki kalih kula. Nggih. Dikancane ibu-ibu. Nika Mas ben bawa Mas sapa kae Mas? Mas Adit. Mas bawa Mas. Bongo sengo-sengo. Iki sing anyar maksudnya. Mumpung pelok. Mumpung pelok. Mas Wawan bawa? Ngono ya andine nang omah arep bojone. Aku pinter lho bawa ngene. Titipan anak putu nggih. Nggih, mangke slendro nggih. Niki mumpung pelok sik, mangke titipane anak putu pelok. Pelok nggih. Oh, pelok nggih. Niki wonten panyuwunan titipan anak putu nggih. Nggih. Nggih, jenengan tengeri niki panyuwunane Mas Wawan. Nggih. Titipane anak putu. Bu, ibu-ibu monggo sing teng wingking nih, menawi wonten panyuwunan monggo tak enteni ning kene mumpung taksih sore. Mas-mase, bapak-bapake monggo. Kalian disambi napa mawon saged niki nggih. Wong ya adem-adem ben aja adem. Syukur nyari ranten mriki, nyanyi ten mriki, napa joget ten mriki monggo. Niki papane ya jembar. Nggih. Wonten titipane anak putu, mbok pilih sampun semadya monggo. Nggih. Wonten nggih. Pak Bonange nggih wonten kok. Pak Nyoto wonten? Nggih. Bokone Bunang. Nggih. Mbok pilih sampun sadya monggo. Kemari palo Cina